Dino iki masak rawon yuk, kesukaan wong sak jero omah. Iki mah aku daginge tuku setengah kilo ambek tuku balungan, tok omah tak mbah resik ngene iki. Nek wis bar dumbar resik ngene iki, kabeh iki mang digodhog sampai empuk. Iki ape tak presto ben cepet. Bar ngono siapno bumbune, digodhog sik kluweke sampai mateng. Nah, karo ngenteni kluweke mang mateng, saiki wayahe blender bumbune, kita blender ben halus. Untuk bumbu lengkape engko tak tulis ning kolom komentar ya yu. Nek wis halus ngene iki bandere pateni, bar ngono lebokno kluwek sing wis digodhog mang lho yu, dilebokno kei banyune saiki terus di blenderne sampai nyampur rata. Nah, bar ngene iki siap digongso bumbune ning minyak sing wis dipanasno, digongso sampai ambune wangi, sampai mateng bumbune. Pokoke ngger minyake terpisah ngene iki tandane bumbune wis mateng. Bar ngono cemplungno serai, godhong jeruk, godhong salam, laos geprek karo gula abang, diudek-udek neng ngisore ben gak gosong. Terus lebokno uyah karo kaldu bubuk, bar ngono goreng neh sedelok wae. Nek bar digoreng sedelok terus lebokno ning godhogan daging mang sak kuwahe. Daginge aja lali dirisi sik. Nah iki dilebokno ngene. Bar ngono lebokno irisan godhong brambange pisan. Terus dimasak sampai jangan rawon iki mang umop. Aja lali diicipi. Nek wis rasane wis pas, berarti wis mateng. Jangane rawon siap dinikmati karo tempe goreng, karo empal goreng, karo ndok asin, karo krupuk. Aja lali sambele.